anyo maweh rarasaning driya Yayi, kadangipun Kakang Yayi Jambu Mangli, sarehno atimu, semelehno rasamu. Hambarengi bedhug tengange wis maewewu cacahe raja Narpati miyang satriya satriyaning praja ingkang padha ngleboni sayembara perang ing negara Ngalengka Diraja iki. Wis akeh kurban-kurban cilike lara gedene tumeka pati ya merga saka Yayi Jambu Mangli ingkang ngadani sayembara perang iki. Biyuh. Yen sayembara iki ora ndok rampungi, apa ya iki engko kelakon? Apa ya iki engko kelakon ponakanmu wedok ya anakku Nini Sukesi sakjeke urip ora bakal entuk jodoh. Jalaran lumain bawana uriping ngakoso. Ora ana kang bisa nandingi kadigdayane Yayi Jambu Mangli. Aja to ngungkuli madani kasektenmu wae ora ana. Lah yen perkara iki kedlarung-dlarung, apa ya kelakon? Apa ya kelakon ponakanmu wadon si Sukesi bakale dadi perawan tuwek to Jambu Mangli? Agyat risang kapirangu ori nangkul kinempet-empet doh sangretnaning bawana ya situ kang lalang ati ya situ kangen sing bias ya situ kang kudu garing Koko Prabu Sumalireja wewangsaning para pinisepuh sabdane para sarjana ingkang sujaning budi nate paring pangandikan 1 pesti 2 jodoh 3 wahyu 4 derajat pangkat 5 donya punika wonten panguwasane Gusti ingkang akarya jagat. Menawi sampun tumeka wahyaning mangsa kala jodhonipun Nini Sukesi tartamtu niki mangke enggal badhe dumugi wonten negari Ngalengka mriki. Duh Koko Prabu, perkawis kasekten miwah kadigdayan kula tartamtu kemawon wonten saweneh jalma ingkang saged ngasoraken kekiyatanipun kang rayi kula pun Jambu Mangli. Jalaran wonten tetembungan sak dhuwure langit isih ana langit, maknanipun sak digdaya digdayaning tiyang menika maksih wonten ingkang ngungkuli. Pramila saking menika duh Koko Prabu kula aturi paduka Koko Prabu Sumalireja pitados dhateng rayi kula pun Jambu Mangli.
Resi. Wah. Monggo lenggah ingkang sekeca Kakang Resi. Pangudari tiasa riwut Urwati rawat hati Wati lamun kauningan Kakang Panemban Begawan wis rawa saking pertapan deder penyu sak rawuh paduka wonten negari Ngalengka mriki kula pun sumali raja ngaturaken pambage panakrami kunjuk Kakang Panemban Begawan wis rawa. Iya Yayi Prabu Sumali Raja Raharja praptaning pun Kakang ing deder penyu niskala ora ana alangan sawiji apa. Kowe inggih kejawi saking menika kendhih kemrungsung ing galih kesuk panata ling kalbu daya kepengin wuninga wonten wigatos ingkang pundi dene sumengka pengawak bajra sigra kang mawa gita kang amengku gati prapta wonten negari Ngalengka diraja mriki. Yayi praptanipun Kakang mung minangka dadi talang ature putraku ing negara Lokapala ya kuwi anak Prabu Danapati ingkang wosing sedyaning galih nering cipta dina sakmengko tekaku ana negara Ngalengka iki bakal ngebun-ngebun esuk ngudan-ngudan sore bakal nglamar Atmajamu putri Nini Dewi Sukesi kanggo garwa Prameswari tumraping anak Prabu Danapati negara Lokapala Sang Prabu. Weh ladalah. Pangapunten kula pun Jambu Mangli ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo radi majeng anggen kula lenggah. Koko Prabu babar pisan kula boten badhe nilar ing reh tata krama kang sarta yudha negara. Eneng apa Jambu Mangli eneng apa? Koko Prabu sipating Nalendra menika kedah berbudi bawa leksana. Lire berbudi tansah geganjar mula wisuda bawa leksana tegese netepi ing reh pangandika. Paduka ingkang sampun paring palilah dhateng kula. Sinten kemawon ora nyawang raja miyang para narpati mandhapipun satriya-satriyaning praja. Senadyanto wong pidak pedaraan loro saudon telu sakuruban saged mala krama ponakan kula pun Nini Sukesi menawi saged nglangkai bangkene Jambu Mangli ingkang angka kalih kedah saged medharaken sastra Jendra Hayuningrat pangruwating diyu pramila saking menika wis dicukupi tekan semene Jambu Mangli dicukupi tekan semene mboten Koko Prabu mboten
dinten sak mangke tetep jejeg adeg-adeg kula. Sinten kemawon kedah saged ngasoraken kadigdayanipun Jambu Mangli. Yen to kepengin mupu putri saking negari Ngalengka. Jambu Mangli, kae iki sawangen. Sing nglamar kuwi Kakang Panembahan Begawan Wisrawa. Pandhita ingkang linuwih kudune kowe bisa milah Kang Sarta milih. Jambu Mangli, mboten. Wis Yayi Prabu wis. Saiki Yayi Prabu ora perlu kuwatir yen to pancen si Jambu Mangli tetep ngugemi wujude sayembara perang iki. Begawan Wisrawa ya bakal saguh nglakoni sayembara iki. Jambu Mangli, apa kowe ora ngerti kaprawiran lan kadigdayane Begawan Wisrawa? Iki mengko sisip sembire luput katuranggane nyawamu sing bakal dadi totoane. Nyawa kula badhe kula udhokaken kinarya netepi jejibahan menika. Lah dalah dikandhani lah kok malah mancasi. Wis Yayi wis. Ayo Jambu Mangli, enggal munggah blabar kawat janget cincang. Tak turuti apa sing dadi kekarepamu. Sumangga Panembahan. Jambu Mangli. Swakarya wangsit pindha gumbangat kaping kawan. Susuh ngangin kendhing gone miwang gali ing kangkung. Beladala. Cara-carane wong idu ora bakal tak dilat maneh. Begawan Wisrawa. Jambu Mangli, lugune gedhe pangemanku tumrap jeneng sira Raden Jambu Mangli. Ora susah kowe ngiman karo aku. Kabeh wis dadi prasetyaku, kabeh wis dadi patembayaku. Dina sak mengko katresnanku bakal tak totoi pati. Lho, usik. Kok katresnanmu bakal ndok totoi pati iki tegese ngene Begawan Wisrawa. Bares kures bloko suto blak kutang terus terang. Lugune nggonku ngetokke giri sayembara iki merga gedene rasa katresnanku kelawan Nini Sukesi. Jujur wae asline ponakanku arep tak pek bojo dhewe. Laiki. Suwe-suwe kok ngawur kowe. Ngawur piye? Aku lanang kono wedok. Ya to, iya. Niatku iki durung ana sing ngerti kejaba mung kowe Wisrawa. Merga sedhela maneh kowe bakal mati dadi pakan gagak batangmu. Ayo ketoken kadigdayanmu, ketoken karosanmu. Aku kang bakal nguntapake nyawamu ing neraka jahanam.
donya Bandayuda. Mangkono dupi resi wis rawa kalindih yuda. Sigra nyawisaken wujuding jemparing ingkang cacahe gangsal. Ingkang sinebut Kyai Pancawisaya. Panca tegese wilangan 5, wisa tegese hawa nafsu, ya tegese jagat. Panah cacah sekawan kinarya ngilangi hawa nafsu sekawan ingkang mapan wonten anggane risang jambu mangli. Dene jemparing ingkang sajuga kinarya nyampurnake sedane sang jambu mangli. Mangkono jemparing linepas kebat kaya kilat kesit kaya tatit dadi srana pejahe senopati Ngalengka. Manganjur laguning angin kukur agraning arga. Guru-guru nita kagiri-giri Yayi Prabu Sumali sing gedhe pangapuramu kepeksa ripalungguhan iki. Kadangmu jambu mangli wis kelakon ndak sirnakake. Mboten dados menapa Kakang Panembahan, lakar sedaya kala mau ingkang dipun pikajengaken dening Yayi Jambu Mangli. Pramila sampun satrepipun menawi lelampahanipun kedah kados mekaten Kakang Panembahan. Iya. Sak rampunge wis rawa wis kelakon nyingkirake Jambu Mangli. Banjur bebono apa maneh sing kudu ndak wujuti. Inggih. Ingkang angka kalih nuwun inggih pamutahipun anak kula pun Nini Sukesi anggenipun adreng lan kenceng
kepengin mangertosi wedaran kawruh sastra Jendra Hayuning Rat pangruwating diyu. Sukesi panemban wis rawa mara gage kantinen manjing ana sanggar pamujan Yonini Sukesi. Men bisa wening anggene bakal ambabar ilmu suci iki mengko. Nuwun inggih ngestuaken dawuh Kanjeng Rama. Muga-muga kanthi srana wedaran kawruh sastra Jendra Hayuning Rat jiwane sinatriya bisa anyrambah ana bumi ngalengka. Jiwane sinatriya bisa anyembuh ana ing para kawula miyang perbebrayan agung kang mapan ing ngalengka diraja iki. Siung gajah duh asmirah Indrajit pantunungipun rikma memes ngembang bakung nyengkir gading renggojo jarweng ranuduh ngayu Singa tirta mangsa janma baya sapa kang anyutuk ing wa panemban sakmenika wa panemban sampun kula papanaken wonten ing sanggar pamujan sumangga kula aturi ambabar aji sastra Jendra Hayuning Rat Nini Dewi Sukesi sayektine tumanjane aji sastra Jendra Muna kudu pratitis ora kena waton karet lan kepingin awit apa ilmu iki ilmu kang suci lan werit yen nganti kalah cipta sisip sembire luput katuranggane dudu dalan pangruwatan ingkang teka nanging malah bisa ambabar wisa ingkang gegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak marang jagat mula kang mengkono Nini timbangen ingkang kongsi adil saringen ingkang kanthi lembut aja nganti iki mengko malah sira Nini getun keduwung ing tembe mburine krana apa umurmu kang maksih muda iki durung karuan yen kuwat nampa boboting kawruh kasunyatan lamun datan linambaran suci ning panembah lan meneping Pancandriya
Panembahan gandeng kula menika sampun mangertos bilih Sastra Jendra menika kedah katantukaken kanthi pratitis. Mila kula sampun samapta kanthi sesuci diri lan ngipataken hawa nafsu supados boten kegubel dening pepenginan. Nini Sukesi iya. Mara gage tatanen rasamu weningna pikirmu menepna panca ndriyamu. Dina iki bakal tak wiwiti amedhar kawruh Sastra Jendra hayuning rat pangruwating diyu. Satan ngawruhi kang tekane tanpa sangka sangit jeneng bari sarasati sayati andayani makaring sabudaya. Ilahing astuna masidam bisa mursid lamun saliring dumadi kababar dadya daya kersareni kang nitahake ora ana sawiji-wiji kang merucut saka kodrate. Sastra Jendra pangruwating diyu obor pepadang swasana pepeteng lamun wis nyarirani padang mahanani pakarti rahayu sirna sarining hambek angkara murka wedharing Sastra Jendra hayuning rat upama samudra kinarya mangsi akasa minangka dlancang sayekti durung paja-paja yen to bisa rampung panulise satuhu. Tan kena kinaya ngapa agung luhur sarta jembaring teba sipating sabda suci kang mewarah kasunyatan jatine sangkan paraning dumadi. Muhung bisa tinampa titah wis piniji kang sarta kapiji ing jagat. Purwa Madya Wasana sang begawan wis rawa wis medhar Sastra Jendra hayuning rat. Jroning alam suksma sang dewi meleng jatining yuwana anampi wisike sang wiku dibya hamung sayekti aji Sastra Jendra dudu basa wantah ingkang dumeling karna nanging wisiking Bathara Luhung ingkang kedah tinampi wisiking Bathara Luhung kang kedah tinampi srana weninging cipta lereming kang panca ndriya ing mangke wiwaraning suksma sang dewi dereng tinarbuka ing mangke wiwaraning sukma sang Dewi Sukesi dereng tinarbuka dereng menep krana sugenge Dewi Sukesi maksih kegubel kridaning hawa nafsu. Mila senadyan aji-aji wis tumanduk parandene datan rumasuk nadyan wis winarah nanging dereng pernah malah sumuing swasana sumundul ing antariksa dayane aji Sastra Jendra kang sisip temah mahanani goro-goro jagat kalimput ing pedhut ing gegana katyarsa swara gluduk lir pinusus gelap ngampar samudra kocak kinebur gunung. Sastra Jendra mahanani banjir lahar bleber dupi tanggap tekaning siku denda nalika semono Gya garagapan sang begawan wis rawa ngraita lamun tanduk salah sipta temahan kandhek ngeni rawa warah aji Sastra Jendra kandhek sabdaning sang wiku dibya
Kadang tetrawangan raos sing manah kula dupi paduka kepareng ambuka dhateng korining kamulyan kula. Mboten langkung kula ngaturaken panuwun panemban. Iya. Ora liwat tiba sepadha-padha. Ri palungguhan iki gandeng wis gamblang nggonku medhar sastra jendra. Mara gageri palungguhan iki tata-tata jeneng sira nini bakal tak kanthi. Tak boyong marang negara Lokapala kinarya jatuh kramane anakku Prabu Danapati. Aduh panemban, paduka sesembahan kula. Nuwun pangapunten menawi kula nedya kajatukrama kalian Prabu Danapati. Kula mboten kemawon panemban. Lho. Dasarmu apa Sukesi? Prataku mupu sayembara, becik sing digelar dening Jambu Mangli apa dene wedare sastra jendra. Kabeh wis tak wujuti. Wis sak trepe lamun ri palungguhan iki jumbuh kelawan perjanjen jeneng sira tak kanthi mapan ana negara Lokapala kinarya jatuh kramane putraku Danapati. Nuwun pangapunten, kula sampun sumpah mboten ningali endhek dhuwuring derajat pangkat sugih miskining bondo donya senadyan saudon saurupan ingkang tegesipun sinten kemawon ingkang kuwawi hamedhar sastra jendra punika ingkang badhe kula suwitani panemban. Sukesi ing ngarep aku rak wis kandha sowanku iki dadi wakile anakku Danapati. Kula mboten nampa wakilan inggih piyayi ingkang kuwawi amedhar aji sastra jendra ingkang menang jawil sarta ngregem dumateng badan kula. Milori palenggahan sakmangke kalilan kula pasrah jiwa raga dumateng paduka panemban. Inggih namung paduka panemban wis rawa ingkang menang raosaken kanikmataning badan kula pun Dewi Sukesi. Sukesi, aja mlinger kiblatmu. Iba kaya ngapa surake jagat lamun to pakartine wis rawa nuruti apa sing dadi hawa nafsumu. Aku mengko bakal matur sarta paring katerangan apa marang wong Lokapala mligine anakku Danapati. Yen ibarate wong ngemut gula krasa legi diuntal sak lodonge pisan. Ing kene ana tetembungan milik nggendong lali bareng rasake enak lan kepenak njur lali marang janjine. Kula mboten ngertos bab punika. Nanging Sukesi namung ngugemi sumpah saha jati diri kula. Ewadene menawi paduka mboten kersa anjatukrama dhateng Sukesi. Prayogi kula pejah kemawon panemban. Leres apodo temiling pangulati puspita medemindah kang warni puspita medemindah kang warni midering taman kalak ulat kadikatit abarung kang pamulung alus manis mawehku
bauta kocap ewuh aya ing pambudi Sang Resi wis rawa dupi midhanget aturipun Dewi Sukesi ingkang ririh ruruh angarih-arih mangkono tanggap ing sasmita Sang Ayu sigra manembah manguswapada kalajengaken amijiki ampeane Sang Resi ing wanci dalu yang candra kaya nglingling dawana cahyane rembulan kang anyarengi purnama sidi nrabas genteng kaca nembus sanggar pamujan nyoroti sarirane Dewi Sukesi satemah mencorong pasuryane kaya widodari ndarat lelewane Sang Ayu eseme Sang Kusuma kaya bledhek kang nyamber imane Sang Wisrawa liringing netra kincanging alis prasasat rubuhke kabrahmanane Sang Wiku kedadak ana udan riwis-riwis ambabar hawa atis parandene saya ndadi Dewi Sukesi nggih mamet prana memanuhara mring Sang Resi saya kendel tilar ing katrapsilan Dewi Sukesi anyopot busanane setunggal mbaka setunggal satemah ngiglo nglegena Sang Dewi tanpa busana keder jantunge Resi Wisrawa brol ponang riwe kaya dineres mandeng menteleng eman yen kedhep mulat endahe Sang Ayu kabuncang kapanditane mamprung kasutapane satemah ilang sipating pendhita lan putri ilang sipate guru lan murid anane amung priya lan wanita kang kaprawasa ing birahi ing sepi margane lali Begawan Wisrawa ambruk marang pepangkone Sang Dewi Sukesi candrane Sang Resi kaya kumbang ingkang brengengeng ngupaya marang dununging sari bawane kembang kang maksih kudhup pramila miling-miling Sang Bremara nggih ngupaya marang dununging sari dupi wis permana dia kaingsep-ingsep nganti tapis satemah marem antuk jatining pemarem panjerite Dewi Sukesi ingkang rasake kenikmatan donya tanpa timbang nganti kaya sundul langit prahara nimbrung Alengkajraja diwasaning ari gumantosing candra lan warsa pagedhonganing crita kusumaning ayu Sang Dewi Sukesi wis kelampahan
kawengku dening Begawan Wisrawa ora kadhaupake marang putrane ning malah dipek dhewe. Ana paribasan gula batu legi rasane calon mantu malah diuntal dhewe. Dongkap Grebini Pitung Candra Dewi Sukesi kabar wis mebar pawarta wis warata keprungu nganti negara Lokapala. Wisrawa kurang ajar. Kunto Baswara wis pinenthang dening Nalendra ing Lokapala. Nalika samono mlengkung kaya putung-putunga gendhewane. Ngeget waja Prabu Danapati. Janggane Kang Rama wis rawa kang kaincer. Semono Sang Danapati wuninga Sang Begawan wis rawa wis patrap ngagem busana sarwa putih. Patrap lila legawa prapting pati semedhot ing panonira Srinata Danapati. Kaya jebol dadane, geter sarirane kadya oncat nyawane. Ketang tresnanira marang Kang Rama brol kang riwe. Nelesi hangga satemah saya kendo panyepenge jemparing. Sakala binanting Gandewa handret karuna. Oh, bapa. Wah. Aja sira kang nampa pidana anakku cah bagus. Petenge jagat rusak ing kahanan ora ana liya krana nggonku sisip ing panindak. Mongko wis wahyaning mangsa kala tetil aku kudu nanggung ala becik. Dina iki pun bapa bakal mitungkas kelawan sira Danapati. Pun bapa bakal nglilake kondur marang Lokabaka. Sadurunge pun bapa bakal kondur, dina iki sira bakal tak paringi kasekten. Pun bapa ingkang ingaranan Aji Rawa Rontek kanggo tinggalan warisanku sadurunge aku kondur ana alam baka Danapati. Bapa
megah dedekmu nanging wengis bebudenmu Donopati. Kowe tegel mentolo karo bapakmu dhewe. Donopati, Donopati kowe tegel karo wong tuamu tegese kowe ya tegel karo sedulurmu kang masih ana kandhutaning Dewi Sukesi. Eling-elingen sumpahe Dewi Sukesi Donopati. Anakku sing ana sajroning kandhutan iki sing bakal mbesuke males sedane bapakmu Donopati. Ojo mati aku. Mampir
Bambe pada malam hari ini. Wah iya. Wah iya. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing tak tresnani, anakku sing setinik-tinik, nduk anakku Limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Ora lali ya, nduk, angka sepisan. Ya kuwi ngucapake Kang Sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Oh ngono, Mak. Krana awake dhewe isih diparingi keberkahan lan kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Oh ngono. Mokal tanpa nikmating pangeran, aku karo kowe anakku Limbuk bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Wah, iya kok, Yung, iya. Banjur bengi iki sowan ana laladan ngendi lan mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nduk. Bengi iki aku karo kowe sowan ana ing laladan dusun Mbambe, desa Mbambe, kecamatan Driyareja. Oh ngono. Iya. Adicarane ya kuwi bersih dusun, sedekah dusun. Oh ngono. Ana sing ngarani nyadran, ya rasulan, ayo. Seje desa mawa cara. Oh, Tiap desa beda-beda leh ngarani ya, Mak. Ya pancene kaya ngono. wah iya. Bersih dusun utawa sedekah dusun. Janjane tujuan adicara sejenis kaya bersih dusun, sedekah dusun ngene iki tujuane lan manfaate apa to, Mak? Ngene ya, Nduk. Tujuan acara nggelar bersih dusun utawa sedekah dusun kuwi janjane mengaplikasikan nilai-nilai luhur sing terkandung ana Pancasila sebagai dasar negarane awake dhewe. Oh ngono. Isa contone piye, tuladane piye yo. Ngene. Tujuan acara bersih dusun ning antarane siji, ya kuwi syukur marang nikmating pangeran kang wis diparingke marang wilayah sing gelar bersih dusun kuwi mau. Contone nyukuri hasil panen lan liya-liyane. Ngono. Tujuan pertama iki mau menekankan rasa syukur jumbuh karo nilai Pancasila sila pertama. Oh ngono ya, Mak. Iya. Terus angka loro. Angka loro tujuane bersih dusun uga dadi ajanging silaturahmi, ngraketke tali paseduluran. Oh ngono. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul karo tanggane. Iya. Lah tujuan angka loro iki sesuai karo nilai Pancasila sila kedua. Oh, kemanusiaan yang adil dan beradab. Sabanjure tujuan bersih dusun angka 3 ya kuwi bersih dusun mengajarkan tentang persatuan dan kesatuan, ora nyawang bedaning agama, suku lan golongan. Oh iya. Kabeh bersatu padu kanggo mensukseskan adicara sedekah dusun kang kagelar ana ing dusun Mbambe kaya bengi iki. Oh iya. Lah tujuan ketiga kuwi ya sesuai jumbuh kelawan Pancasila sila ketiga, persatuan Indonesia. Tujuan angka 4 ya kuwi dengan adanya bersih dusun utawa sedekah dusun, warga masyarakat dilatih untuk saling menghargai pendapat orang lain. Contone nalika rapat lan sarasean nentokke bersih dusun tahun iki pengen gelar acara apa wae. Oh ngono. Kabeh padha urun rembug kanthi diwasaning pamikir untuk menghasilkan tembung mufakat. Tujuan keempat iki jumbuh kelawan nilai Pancasila sila keempat. Oh iya, musyawarah. Lah banjur sing pungkasan tujuane bersih dusun angka 5 ya kuwi bersih dusun utawa sedekah dusun dadi ajanging introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Iya. Kira-kira setahun duwe salah apa karo tanggane? Iya. Duwe luput apa karo tanggane, wekasane